Umpama Nabi Muhammad gak bakas Nabi Musa, berarti kesane Nabi Musa wae wong Yahudi. Terus di rivalitas no musuhan berhadap-hadapan mbek Nabi Muhammad. Umpama Islam gak bakas Nabi Isa, berarti Nabi Isa wae wong Nasrani dihadap-hadap no mbek Nabi Muhammad. Berarti kejadian yang ini jare wong Nasrani. Oh Isa itu hebat timbang Muhammad, itu jagoku. Jare wong Islam, oh jagoku Muhammad, Isa ra jagoku. Iya betul. Valeni, iku sirine kena apa Nabi Muhammad pas kon ngadili Nabi Musa ra gelem lho kok ojo nganggep aku musuhan mbek Musa wong pas ana kiamat tuh sing tangi. Iku aku pas tangi wis ana Musa nganti aku ra roh tangi dhisik aku kok dhisik ndene. Kanjeng Nabi jawabnya yo lucu. Lah yo umpama Nabi ndak bersikap gitu wong Yahudi jagokno Musa, wong Islam jagokno Muhammad terus didu top ndi? Nabi Isa dijagokno wong Kristen, Nabi Muhammad dijagokno Islam terus didu top ndi? Tapi ndak lanu fariku baina hati mirusul. Lah ngeten-ngeten iki ilmu ngeten wis entek. Wis entek. Ya mulane Kanjeng Nabi poso Asyura iku yo fair. Poso Asyura rumang sam sejarah Nabi diwarai Jibril mboten. Poso Asyura Nabi mlaku-mlaku wong Yahudi tangga-tanggane udah poso ditakoki, "Eh ya maksarul Yahud kok poso kena apa?" Wah ini dino penting mat yaumun najawahu fihi Musa yaumun ini jari wong Yahudi. Wah ini dino penting hari ini Musa diselamatkan, hari ini Musa ngalahno Fir'aun. Terus Kanjeng Nabi dawuh teng para sahabat, sing paling berhak ngurmati Musa iku aku ora kowe, mergo ajaranmu mesti melenceng. Terus wong Islam digan poso napa? Asyura. Artinya Nabi ndak ingin kalau Musa itu dimiliki orang Yahudi. Riwayatnya kan jelas, nahnu ahaqqu bi Musa, kita ini lebih berhak memiliki sinten? Musa. Akhirnya orang Islam disunat apa sono apa? Asyura. Belajar Fathul Mu'in kitab sing dinut wong-wong pesantren. Berhubung Yahudi poso tanggal 10 bin bedo sithik dikon mulai tanggal 9. Lah iku mari aku rada keberatan perkara ini terus rong dino iku. Wong nek Fathul Mu'in sing ngendikan ngono gak leren. Nak kadang tanggal 9 kadung ra poso disunat tanggal 11. Mergo nak 10 tok. Bapak belum Yahudi, ayo perkara kan. Nah kula nganti saat ini nak poso 10 tok. Mirip lah yang penting sedih aku soalnya aku kuat. Nak poso terus pinten? Rong di. Lah alhamdulillah Imam Syafi'i dawe kok ngono wis 10 ora apa-apa ya 10 tok ya ora apa-apa ya. Tapi Imam Syafi'i mendikane ya ora apa-apa ya. Tapi banjur nyerempet-nyerempet mirip nih wow perkarane. Tapi intinya jangan sampai ono hadap-hadapan antara Nabi Muhammad, Nabi Isa. Mulane wong Islam kon istiqomah maca akhir Baqarah sing di antara aturan iman iku la nufarriqu baina hadim mir rusuli. Kita ora beda-bedakno para rasul. Tapi nasibe ayat iku sing disarakno Nabi wis dadi rutin, wis gak dielmoni. Ya sembuh ora roh sing. Tapi sing rutin ya luwe apik timbang wis ora rutin, ora paham lha iku malah. Ya malah elek meneh kan wis ora rutin. Napa? Jadi itu betapa pentingnya akhir Baqarah karena di situ ada aturan iman sing fundamental. Rupa-rupane para rasul iku la nufarriqu baina ahadim rasul. Kita ini ndak akan membeda-bedakan para rasul. Para rasul iku sepakat ning gone satu ajaran apa tau tauhid. Sebab iku Kanjeng Nabi ning Quran diwarai Allah kon nyebut mulai ceritanya Nabi Ibrahim, Nabi Lut, Nabi Hud macam-macam. Mergo satu kesatuan la nufarriqu baina hadim mirsul. Lah, saiki ciri utama wong kafir piye? Wong kafir ciri utamane piye? Wa yuriduna ayufarriqu baina wahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'di wa nakfuru bi ba'd. Wa yuriduna ayattakhidhu baina dzalika sabila. Ciri utama wong kafir rasul diperdebatkan. Musa bin Muhammad top di, Isa bin Muhammad top di, terus Isa wae wong Kristen, Musa wae wong. Lah saiki dadi musibah, kadang ngono wong pidato, wong Yahudi nabine Musa, wong Nasrani nabine iku keliru sing bener wong Nasrani ora duwe nabi. Perkanane Nabi Isa iku ora ngono iku. Paham ya? Paham ya? Dadi nabi kita Nabi Muhammad, yo Nabi Musa, Nabi Isa, la nufarriqu baina hadim mir rusul. Mulane sotaka wala di mulane Quran itu urip-urip aja sampai kita ngalami wa yuriduna ayu fariqu baina wahi wa rusuli wa yaquluna nu'minu bi ba'di wa nakfuru bi ba'd.
Paham ya, terus niki sirine kena apa cerita Nabi diulang-ulang ben ketok Nabi kabeh iku visi arin wahid napa ala tauhidin napa wahid. Paham gitu. Terus niki penting kula aturaken iki kula nggih ganjel tenan kadang ya Allah. Kanjeng Nabi ngendikan pengikutnya terbanyak kok dari statistik orang Kristen tuh lebih banyak. Bareng kula angen-angen ya itu tadi ternyata mereka tuh tidak pengikut sinten Nabi Isa. Mohon kula terusaken ben wis pokoke guling-gulingan ben roh. Nara eling ya wis. Tapi ya tetap tahlilan aja kok wis ra eling ra tahlilan malah repot. Kadang wong ngritisi tahlil ra tau tahlil tapi ya ora paham artine. Lumayan kados kula paham tapi ra pati tahlil gitu. Wis. Tapi ora patine kiai sik sering kadang-kadang. Ora patine napa? Kiai sik. Yang kula sering, kula nu jarang mimpin tahlil. Dan anak mati, ini kula nu bagian niku. Mametaken. Mantep Gus nak bapak pamit jenengan. Masane kula pidato biyen mboten. Kula anut Mbah Khalil Bangkalan. Ngger mametno. Mbah Khalil Bangkalan sing terkenal keramat sing di Khalil Syekhona Khalil. Wonten kaji Surabaya sugih. Zaman niku wis duwe Datsun, duwe mobil, sugih. Wasiat nak mati sing nalken Mbah Khalil. Ya Mbah Khalil wong alim santrine akeh teko nang Surabaya ditunggoni tiyang kuat. Wis tung yo aku Khalil Bangkalan yo wis pokoke nak ditakoki mungkar nakir muni anut Khalil ngenteni Khalil wis sing kuat. Wis ngoten tok tinggal. Bareng nalken momen ayo tung aku pe mulang wis pokoke ngerti takoki malaikat marah buka ngenteni Mbah Khalil. Sekada wali-wali ke repot. Wis ora usah repot-repot dijawabane ngenteni napa? Ngene kula iku atur Mustofa takoki malaikat ngetosi Gus Mbah aku ora maaf repot. Oh, jigote ngono ora wani jawab dhewe. Aku mesti takoki malaikat. Oh, jigote ngono ora wani jawab apa dhewe. Dadi perkara ning ngoten iki. Dadi wali-wali nganggep malaikat iku kanca, ya pancen kancane tenan pancen. Wong malaikat piyambak ngakoni napa nahnu auliya hukum fil hayati dunya napa wa fil akhirah. Dadi innal ladzina qalu rabbuna wa tsummas taqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum napa tuatu nahnu auliya hukum fil hayati dunya wa fil napa akhirah. Dadi kabeh malaikat itu sudah mengikrarkan diri sangat dekat dengan wali-walinya Allah. Mulane wong paling sering gojlok malaikat itu wong alim. Perkarane wis akrab. Wong awam paling wedi mbek napa? Malaikat. Salah kaprah mesti ini malaikat itu kanca. Wong mungkar nakir gagah ngoten disentak Umar meriang. Nggih, ngene iki cerita wali. Mungkar nakir badhe nangkleti Umar, macak wis standar menyeramkan. Dan meripati macam, mbek Umar disentak. Hei malaikat, kowe kurang roh aku kanca akrabe wong sing disenengi pangeran. Ana sahibu akrabil khalqi ila rabbik. Mbok sing sopan sithik, digertak mbek Nabi Muhammad, aku kanca akrabe kekasih pangeran. Disebut Nabi Muhammad meriang. Lah maksud tem terus, ya sing sopan sithik, matur akhire ya sopan ya. Yes. Jadi malaikat jare sapa ora kena digertak kena gitu. Wani ta ora ngono wae. Patah malaikat ya karena itu tadi malaikat piyambak sudah ikrar napa nahnu auliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Jadi aku kancamu, aulia iku kanca akrab. Ya mulane wali-wali ku biasa kados Mbah Khalil. Ya to ya sangar takoki malaikat muni ngenteni aku. Ya malaikat lah ya seneng kan jeda kan gak langsungan. Jadi anggar wong Madura wah iki ngenteni Mbah Khalil kok dadi sitok ae. Iku mungkin ya maksudnya mungkin ya perkarane wau. Malaikat piyambak mbon ikrar napa? Teman dekatnya para napa? Wali. Nggih eling-eling ya pokoke critane Rasul mun sering diceritani tiyang sementing sampean tahu kenapa Nabi Muhammad sing akhir zaman justru dadi seksine nabi-nabi sebelumnya karena musalsal napa? Musalsal napa mata napa ran rantai. Dadi rantai pol ngisor iku bukti nak dhuwure cek normal. Paham nggih? Dhuwure cek normal berarti bukti dhuwure cek normal. Jadi gampang ya logikanya gampang. Ya tapi nak bar diterangno. Ben ora diterangno ya kok iso ya piye carane? Repot song goblok ya repot. Summa arsalna rusulana tatra. Summa arsalna mongkon nuli ngutus ingsun rusulana ing pira-pira utusan ingsun. Tak utus tatron tatra. Nek nang kene Rasul Utsmani niku tulisane niku
ngangge fathah, berarti ngangge tanwin tapi ngangge apa? Fathah. Quran kita bitanwin iklan tanwin tatron wa adamihi lan tanpa napa? Tanwin kados tengene Quran kula niku nggih Quran sedanten Mushaf Utsmani bila tanwin napa bila napa tanwin. Eh mutatabiina tegese saling silih berganti. Benakulisna ini kang antarane setiap dua nabi zamanun teono zaman tawilun kang rondok dawa to kang panjang. Kulama jelas mangsane teko umatan ing umat. Ditahkikil hamzaten. Nggih mumpung ngeling nggih kula nginjang mboten ngaji gitu terus malam napa? Malam Ahad niku kula mboten ngaji terus niki terus prai ngantos Sawal biasa. Ki kula wingi niku badhe ngantor Senin ternyata kantor kula Senin pun libur terus kula mboten Ahad. Terus kula Jumat. Wis wae sementing tiap bulan mboten prai ngoten ampun mun ngiling-ngilingan nggih bakas nabi bakas. Ya sampean bakas nabi tapi ora roh karepe dadi mulane tak jak bakas. Lho budino tahdina nek ora karep lho anu farduku fi na hati murusul wa qalu sami na wa atona gufrana karabana ila kal masir astaghfirullah semono terus ora roh karep padahal iku filosofi sing dadekno Nabi Muhammad niku ngakoni kabeh nabi sedurunge jelas la anu farriku baina hati murus dadi jebar ngaji kula nak maca niku sing banterke ben ketok paham la anu farriku baina hati menawa murusul sembe belas pokoke sementing gaya. Kulama jaa umatan sumangsane teko umatan ing umat bitahqiqil hamzaten a umatan wa tasilisane atilan nasil hamzah kedua hamzae umatan bena antara hamzah bena wawi antara wawu rasuluha sapa utusane umat kadzabu mongko padha gorono sapa umat hu ing rasul anae umat itu tiap ana rasul malah didustakan faat bana mongko ngetut gurune ingsun ba'dhum ing sebagian umat ba'dhum ing sebagian fil halaki ing dalem rusak wajahna lan gawe sapa ingsun umat ahadits sing gro-gro peristiwa sing elek ahadits nak tengene Quran mboten jamake hadits sih jamake uhdusah eling-eling nggih ahadits sing tengene Quran mboten jamake hadits dewe nabi tapi jamake napa uhdusah napa uhdusah uhdusah iku peristiwa sing buruk peristiwa sing napa buruk dadi ahadits jamu uhdusah tapi nak ahadits rasul jamu napa hadits ahaditha yang biro-biro peristiwa sing elek fabudan mongkok lan elek banget di kaum gede kaum layuk minuna kang ora iman sopo kaum summa arsalna mongkok nuli ngutus ingsun Musa ing Musa lagi bakas wong Yahudi Musa piyambak Harun piyambak ya nabi ini umat Islam sing cara pandang ya sebagaimana cara pandangnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulane nggih dibakas Quran wong ndak beda nggih dengan kita ndak beda kalau kados dawuh Nabi napa nahnu ahaqqu bi Musa napa nahnu ahaqqu bi Musa kita ini lebih berhak menghormati Musa tinimbang tiang napa Yahudi semua arsal namo kono ling utus sapa ingsun Musa ing Musa wa khahu lan turu Musa rupane Haruna Harun bi ayatina lan pira-pira ayat ingsun wa sultanin lan kelawan hujjah atau kelawan dalil mubinin kang jelas hujjatin tegese argumentasi atau dalil bayinatin kang jelas wa ya ta'al hujjatul bayyinah iku al-yadiku tangan maksudnya tangane Musa niku saged menyinar nggih fa idza hiya baydau napa lin nadhirin wala salan tongkat sing nutuk segoro nih nah saiki tongkate Nabi Musa lah sing nutuk no kowe ya padha wae sing jado kok ora tongkate kok sing nyekel no tongkate Nabi Musa cara dikene kula ya ora ana gunane kanggo apa sing kondang sinten wong niku wit pang biasa pang teng peng dijupuk wonten mbek Nabi Suhaib terus dikene sinten Nabi Musa. Jadi orang minyakan orang di toko yang mori boten. Lah wong riyen iki dige gethek pelem kok kalian Nabi Musa. Lah wong tongkat saiki jado ku dimenyaki dak kok kain kafan blok blok. Nabi Musa di tongkat riyen gua ngon apa wedhus. Qala hiya asaya atawakkau 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami wa li fiha ma'aribu ukhra. Ayo saiki wong di tongkat keramat tau digo metai wedhus. Padahal tuh kata Nabi Musa, wa ahusu biha ala gunami. Qala hiya asaya atawakkau 'alaiha wa ahusu biha ala gunami wa li fiha ma'aribu. Ma'aribu ukhra maksudnya nak nyontokno Nabi Musa nak gedek godhong ya ora nyolong maksudnya godhong dhisik mbok aku koyo saiki wis turu nyolong. Nak weduse iku lho mek godhong gak gedung niku ditebasi mek napa tongkat. Terus godhonge do rontok dipangan napa? Aduh. Umang sam tongkat sekti boten nggih tongkat niku sing nyekel yo apa perkara niku sing gawa sinten sing gawa sinten Nabi Musa ora kok terus dimenyaki dak kok mori untung boten nggih wong karuan apa di atawat kau alaiha dige tekenan wa ahusu biha ala gunami wa li fiha ma'aribun apa ukhra
sapa Rasulullah ya, tapi sampun kadung minyak iki minyak mawon. Ya nak menapa ayo larang maksudnya terus ana nak menapa apa? Ya nak ayo larang ya didol aja disimpen blok goblok. Wayu larang ana sing nuku 3 juta ngenteni wong keblondrok ge didol mawon. Lah hukume piye? Hukume bodho ni hukume piye? Hukume bodho. Oh arep ana ono papane kok diregani larang. Hukume piye? Ya bodho. Tapi nek ana kasih hati tenan, Gus. Ndak enak tenan ora misalnya pertanyaan. Umpama tenan sing umpama ora ya ora ono bare to hukum. Oh, ya bodho umpama, lha umpama tenan. Terus umpama apa? Ora. Waktu gale wong padha mlarate. Kula nunggu tangga padha mlarate. Bareng cocokkan ku ape kulaan kayu jati. Tapi kuru syaratnya pertama itu badi pertama gue tuku sepeda motor. Nih sing cerita nih uangnya piabak sewan gue uang gue sih. Nak melarat uang jenuh teke hilang terus cerita cerita nih gue. Bareng tuku sepeda motor kok tidak kok yo neng omahku yo ora yo neng omahku yo ora yo parang omahku tukaran. Perkara bingung tak kok apa sepeda motor. Das sepeda neng dia orang tuku. Iku tukaran perkara ditakok ning ndi. Sesuk sadare wong ya nak melarat. Wong ora ana barange terus. Tu ayo wong nak melarat. Melarat aja melarat teman-teman mari tekem ilang. Melarat sing sedengan. Nara sedengan setidaknya terlatih dadi stabil to mun napa terlatih. Karena ngoten niku nara terlatih ngoten niku wong sepeda ora ngono kok geger didakok ndi. Itu kok gonku yang parah, ya orang yang gonku terus sadar lu sepeda ini nanti makanya cara orang disini lagi guyunan ini ada orang pada gundul pada gundul yang nemuk jungkas tukar ini kewekku, kewekku, mereka nyekele bareng bareng sadar, itu kok apa gue ya gundul, aku ya apa gundul jadi orang sufi lagi anekdot dunia aku pada orang penting nah sentuh apa yang apa orang penting. Ya tapi cara kowe penting ya. Wong ora seneng donya, jungkas ora ana gunane lah nyekel iku ya seneng. Tugale ngitung khayal lho ora nyata lah ya seneng ae. Ila Firaun pengiran yo maklumi nggih, jenenge ape wong ora duwe wis maklumi mawon wis tetep ila Firaun amaring Firaun wa malaihi lan kelompok Firaun. Fastak baru mongko sombong sapa Firaun lan kelompok ya anit imani sang iman biha kelawan ayat. Wa billahi lan ngingkari kelawan Allah. Wa kanu lan ana sapa Firaun wa qaumu iku kauman kaum alina kang kumo luhur kabeh. Kumo tokang cara wis wae kumo luhur kabeh. Qahirina tegese sing tukang neror kabeh, tukang meksa kabeh Bani Israil ing Bani Israil ditumi kelan ngakoni kedzaliman. Faqalu mongko padha ngucap sapa Firaun wa qaumu utawa Firaun wa mala'u anu min. Ana ta iman kita li basara ini maring manusa loro mislina kang persis padane kita. Toh wa qaumu humate kaume Musa lan Harun ya lan amarin kita abiduna ku nyembah kabeh mutiuna tegese nyembah kabeh khodiuna tur tunduk kabeh fakat dabu mongko mendustakan sapa Musa sapa sinten Firaun lan balane huma ing Musa lan Harun fakanu mongko ana sapa Firaun lan sak balane iku minal muhlakin setengah saking wong sing dirusak lha pangeran kok kena dihancurno gak Firaun bintu Firaun ngaku pangeran bareng dihancurno iso hancur lha ngono malaikat tak malah semangat wong pangeran kok kena napa dihancur. Mulane Jibril lu semangat. Mulane dadi guyonan. Kenapa Jibril semangat nglawan Firaun? Gagah dek ini iso ngalahno pangeran. Dadi ini semangat. Wong kok iso ngalahno apa? Pangeran. Firaun nak ngaku pangeran. Jibril semangat. Mergo mateni wong sing ngaku napa? Pangeran. Walakot atenane teman-teman maring ingsun Musa ing Musa Alkitab ing kitab atau rota tegese Taurat. Lahum supaya Bani Israil utawa menawa-menawa Bani Israil eka mahu tegese kaume Fir'aun utawa kaum Nabi Musa Bani Israil atau kesebihan Israil ya tadu nantuk pituduh sopo Bani Israil bi sebab ono kitab minat dolarati sangking kesesatan wa utia lan den paringi sopo Nabi Musa haing Taurat wa utia lan den paringi sopo Nabi Musa haing Taurat oleh diparingi ba'daha lagi Fir'auna sause penghancuran Fir'aun wa kaumihi lan kaumi Fir'aun oleh diparingi Taurat jumlatan hale bentuk wahidatan kang siji jadi langsung dikekno sak sabak nu selesai mboten kados Quran sing dicicil dalam durasi pinten 3 likur